Kitab Udad Da Ain Shin. Iwa barang sing kira-kira telung tahun ora telung tahun wis rusak. Telung tahun wis rusak. Nyawane nyawane piro patang tahun. Nyawane patang tahun. Telung tahun barang umumnya wis rusak. Ibatola fizaid batal sing satu tahun, sing tiga tahun ora batal. Masalah ten fizaid itu kerupane apa? Sing pasrah rusak, jadi masalah nyawa batang tahun, kabra telung tahun wis rusak. Dadak ternyata betul telung tahun rusak. Iki sing batal. Sing batal zaid, iku sing satu tahun ke depan. Masalah telatu tasawaru rati gambarna isyaratul akar apa nyewa tanah perkarangan fitimah yang dalam tanggungan wal haqalan madana sahabat sahib binaya fi iklan akar binaya asa binata yang perahu hilafan hal yang lain bitukfa jadi raisa isyarat itu mana loro ain karu isyarat fitimah tanggungan artinya bagi wong sing disewa tidak harus apa melakukan sendiri atau tidak harus barang mang barang idewe iso di oper no wong liya cuma ngene masalah nyewa akor iki fidima ra iso begitu juga safina ora iso kudu ain kudu ain jadi ditakin kudu nyoto barangnya safina mang ditentukan lan ora iso diganti safina yang lain khilafan litufa bi khilafil mangkul berbedanya perkara sing dipindah kasasi kaya nyewa wawa kasasi kaya nyewa wawaan wat jabalan nyewa hewan, kendaraan apa iso nyewa mobil iki iso tidak harus mobil Innova mobil apa iso sementing sing sekelas karo Innova. Nah ijarah fitimah saya itu maka saya tak jiru ma apa nyewa no sahas lan dabah muayana ini halit dinyata no karunia al fitimah atau yang dalam tanggung kan kayu lima koyen to netep no sopa koyen to netep no sopa musajir lima tahu eng tanggungane akhir khiyatatan eng jahit alfina anu bangunan awya sakcir utawa nyawa sapa musakcir dabatan eng dabah wasufatan kang di sifati mobil ngene-ngene iso Izimah masalah tu ya isak jarang nyewa sapa musajir bisana ning kebun di ahli samari untuk ngambil wae busan lam ya saya mau kerasa apa isijar liuru dilijara krono tumekane sewan ala gairi maksudin yang atas saya berkara sing dituju idil ayan krono utai kira-kira kanan latum laku kurati miliki ayan pesan dengan dituju biar dilijara kelawan akad ijara. Jadi aku nyewa kebun, tuju aku ben iso ngambil wae kebun, iku rasa. Mugo ijarae ora ala gairi maksud. Ijarae iku maksude ain. Intifak bil ain lha kene. Ijarae urute ala gairi maksud, iku rupane ayan, wae. Padahal nggone akad ijarae iki ayan ora iso dimiliki secara khusus dengan diakad ijarah. Yang dimiliki intifa manfaatnya ain ora benda nih, tapi manfaatnya. Lah ngambil samar ini berarti apa? Intifa bil ain ora manfaat. Fahina itu mangko nalikane lam yasi yakun apa asamaruah madmunan ikuti tempohno ala mustajirihi. Alam sak ciri, alam sak ciri.
Nusa, nusa, nusa sing sarah ya, pecahan sarah. Ala mustajiri ing atase wong sing nyewa pisan ditempahno bi aksal kiam kan luwih tinggiye tinggiye pira-pira nilai. Karena rasa mongko ketika Allah mang apa urusan dan sebagainya iki sing nanggung sing nempoi mustajir. Wae pisan sing disewa mang. Wasal itu roku tawe luwe gampang jalan ila tasrif ya dil amal maring nyohena ikula akatan nyawa dikawi kuayu ciro ikwento nyewa no sopo si mucir u eng musakir ardol pisan eng bumi ne kebun biujro dan kelawan ongkos maklumatin wayang suro lan nadari mucir lau maring musakir bisa mariklan wadul kalmudah. Iya no hela, carane sing disewa iku kebune nganggo ujro maklumah dene wae iki dinadarno dinadarno mukjir maring musakjir selama masih disewa dirga mudah ida sewa kerana sawba nadiru nadar bil majul klan perkara sing rah kina warwan majul iki wae kira itu tara apa sah nadar wal maklum lan barang sing urung ana barang sing ora ana urung wah dinadarno ora apa. Boleh takut mulai nerakan di kawasan nazar ala kau di atas nampo intal ya wajar atau kafiku lada si urasa ijarat tenak li opo nyewa wet kurma li ahdi samari kerana ngalap wai nahl fa in ajar omong kelau nyewa no sawa mukjiru yang musajir al arda yang kumi ya cuci rasulana rezi tanduri wet ajar itu di tanduri koko saham kosa opo ijar hai sesama askirane ngumpul nopo ijar syurta yang berapa syarat wala farqa lan saimang orang perbedaan benal ardi antarane bumi amam muka kang dimiliki wal mokuf alam bumi sing diwakaf ma ala mu'ayan yang ngatasi mokuf ala sing ayan au audiatin atau mokuf ala sing rupa arah porak masalah barang wakafan disewakna iso. Wahina idin lan nalikane lafar komang tajibu wahina idin lan nalikane soha mang fain ajar ala soha soha tajibu wajib apa zakat zakat ala musakjir ing atase wong sing nyewa nyewa wong sing nyewa bumi terus tanduri pari gabai sing wajib zakati musakjir walau fil mawkuf hasanajan iku yang dalam bumi sing diwakafna ala gheri mu'ayanin yang atasnya mawkuf ala sing ora mu'ayan jadi bumi mang mawkuf ala bumi mang bumi wakafan sing disewakna mawkuf ala ora mu'ayan disewa dini musakjir ditanduri pari musakjir wajib zakati hasilnya pari. Idrai sakrana ora ana iku maktu fi ala gedene wong sing diwakafi apa ali al ilal ijratu kecuali ongkos ongkos sewane dene hasil tanaman iku hak ibnu musajir mulane ya apa musajir harus zakat ya silakan hal ini nulai ini liman barengmu tawaham makang ya wajib tosoman ada malujub yang orang ane wajib zakat guna ing dalam nyewa guna yang dalam kini mau kufa mangkiasan kerana kagiasan ala adami ujub nyata seorang anani wajib zakat fi samarin ing dalam wah fi samarin ing dalam wah fi samari wajar ilmu kum ing dalam wah lan kukai barang diwakaf na alal ngiril ma'ayan ing atasi mu'akaf alas ing ora ma'ayan. Jadi raih setikas, no. Memang betul, nek apa? Mokof alai gurum ayan, biangkana diwakof no kanggu fukoro, tanaman. Terus ditanduri, ono woye, iki rajib zakat. Iki wajib, iki rajib di zakati. Mereka apa? Pemiliknya orang ayan. Pemilik samar, zarun emang. Balingkan bahkan, lama ana apa al-ardu bumi khara siyatan iku bangsa ana pajeke
pajak sing ditarik sangka hasil tanaman. Wajibat mongko wajib zakat itu apa zakat di arat mal kharaj serta ne bayar pajak ke hasil hutan ayatan kelan mana kaya kharajia ayatan kelan mana kaya zakat masalah itu ya yasil safari si jaring ya wali kulima maris kabiani barang rata jibu kang rawajib lagu diniman niatan apa niat pekerjaan sing rawajib diniati iki sadi nyewa wong kongkon melakukan semua pekerjaan sing ora ono niate ibadatan ora butono niat ibadatan ibadah kana ono pema kaadan dan kaadan wa ta'lim Qur'an lan uruk Qur'an wa intayana senajan tertentu apa ta'lim berdoain Zaid mang mulang Qur'an mergo sing mampu mulang Qur'an hanya Zaid masalah walaupun ta'ayana dia kena jaluk ongkos watazizi mayit kena disewa njokkan njok ongkos watazizi mayitan lan mula soro mayit awla utawa ora ibadah kaliri kaya liane ta'lim Al-Quran minal ulum sama piro-piro ilmu tatrisana bareng ngajari wang adatan lan balen ini bali mu'ed tugasnya mu'ed mengulang pelajaran asisten guru Bisharti ta'inil muta'alim bahwa syarat nentokno wong sing muruk Bisharti ta'inil muta'alim Bisharti ta'inil muta'alim lawan syarat nyata nong sing belajar wal qadri lan kadar al muta'allami kang diajar minal ilmi sangka ilmu wa kala isyat lan kawembur wa nahwi lan sadene isyat lal qadri ora mutus qadri disewa ora kena wal imama lan dadi imam walau fi naflin senajan iku yang dalam salat sunat fama mengkau tahi barang yuk tahu kang tiwai yang masyarakat al imamu imam salat ala zarika yang atasi imamah iku famin bil arzak mengkau iku sama babi biro-biro rezeki wal musamahalan kaya murah orang mibabil ijarah kodi nompok gaji nompo imam sholat nompo gaji hakikatnya orang imam disewa enggak ini babil arzak wal musamaha apa falawin tana'a mongkolamon mosof al mukti wang sing aweh minilta imam sangka aweh barang kororo kang netep no mukti ueng ma lam tajus mongkora wenang lahu bagi imam al mutalabatu apa nuntut di iklan mah berkait mimpabil arzak jadi gaji memang orang dikekei ini imam sholat memang orang kena nuntut itu hak penuh kepala negara, hak penuh pemerintah kecuali nek ijaro kue ditentak no disewa kanggo gawe bangun omah masalah wis mau lakukan kuwi iso nuntut ujroh tapi nek dadi imam walaupun kuwi ditentokno dadi imam kuwi apa di bayar tiap bulanan sekian dadi ora kuwi ora digaeki kuwi ora iso nuntut walare akti nikah lan ora sah istijar untuk ngakati nikah kalju ala kaya akad pengebang-ebang ala yang atas akad nikah wa yahrum lan haram isyaratul ujra apa nyaratno ongkos ala yang atas akdun nikah min gari akdin sayang tanpa diakati balu bahkan utawi isyaratul ujra iku min akli amwalin nas iku bagian sama mangan badan misal bilbatil lan sing ya haram in ahdalamun ayati asofa nahuzal tisfatan izat
ilmu lafid maring sing lafadna lafadna kobil masalahna utawa misal awe tiya syahani siji jisa zaman konang kobil apa nampo se ilam yastarit laman ora nyaratna mulafid ing se wali malah ngerti sapa adabi wong sing nyerahna rupani zawad mah ngerti ada mawujubi ing ora anane wajib isya alaihi ingatasi dafa masalah tusin ya seusah alisi jaru apanya wali tamah lukil mubahat untuk miliki bira-bira perkara sing diwenang nokal istiat kaya mburu wal ghusilan silam li alif untuk mutiara wa wirima ngulik mutiara wa wirima dan istiat wa sekama ya juzu kaya wenang atau kilu apa makil noh ya ing dalam mubahat aku tak pasrai ngaret masalah aku tak pasrai buru ya kena buru ngaret iki termasuk mubahat fahina idin mongko nalikane ya sifali sisari tamal ke mubahat lawi sajar orang nyawa musajir yang ajir itu si untuk silam nyulam ngelaut golek mutiara ijarah ta'ainan kelawan sewan kahanan wongi wajirnya ditentok no audi matin utawa sewan tanggungan wongi kutirat mengkelawan kira-kira no apa ijarah bil amal kelawan pekerjaan ijarah itu ada yang takdir bil amal ada takdir bil mudah itu ditakdir kira-kira no ditentok no amali usuri tamu isyarat no ma'rifatul musajir apa ngawarai ini wong sing nyewa kalma ing daleme banyu wa wujudu sadaf lan anane klotokan klotokane inten fil mahal dalam panggonan sing bisi lemang watisa luhalan disaratno sambunge ijarah fil akdi kelawan akad fil aini ya ing dalam ijarah sing bangsa ain artine apa itisal ijarah artine itisal amal ijarah kudu itisal fil akti nalikan ijarah emang ain ora fitima iki bel akad ijarah ain langsung kudu lakukan silem ora kena ditunda al ta'jilu atau nempakno ijarah fitima yang ijarah fitima bisa ditakjil tidak harus dilakukan seketika ditampakna ila zaman marang masa yang dilakukan kaprof yang dalam zaman wujudu apa anane sadaf wa ing kutira dalam dikira-kira apa ijarah di zaman kelan mangsa kasyahrin kaya satu bulan wong sing nyelem disewa satu bulan golei inten walau kita mengkora kenara mimpayani mahalil yasa songkon jelasnya panggurani silam wa ma'rifati alan ngawri yasa ma'a adlaini serta ni wang adil loro hobi reni kang waspodo karoni liar jia supaya merujuk sopo ajir ilai ma'amari hobiran inta tanazu nalikani berselisih merujuk kodreser ing kadare mlaku ilaihi maring sadaf jadi ini apa ijarah emang di zaman gue tak sewa satu bulan gula inten gula laut itu dijelas no gula eneng di tor ngawarai biasa ma'adilah ini hobira ini artinya kudu ana wong adiloro yang tahu tempatnya hiasa sing ana intene iku ndi harus diketahui juga oleh adlaini mergo ketika nanti terjadi tanazu antarane musajir karo ajir tentang masalah penentuan tempatnya nyelem nang ndi iki kok sing dibuat rujukan adleni, tako adleni sing diselmi sing di wa umkilma lan jelasno dalemi banyu wa gulafati wujudi sadaf lan kaprai anane
wa ta'ana intan fi yang dalam mahal wa annal alat talan nasyuni alat iku ala ayyima iku nyata sintini mu'jir lan ala ayyima iku nyata sintini musajir lan ajir dalam yatorit nalikan ora kelaku apa urban kebiasaan harus jelas no alat-alat nyelam untuk mencari mutiara mang sing pengadaan alatnya sapa mujir apa musajir apa ajir iki nek ora ana urip sing biasa kecuali nek ana urip sing biasa daerah kono biasane sing nyediakno alat nilem iki ajire wong sing disewa pengen nilem ya ajir berarti sing ngadakno alat wa ta'ayu nisyahilan dadi tertentune ulan ulan apa wakon kan aneh syahri ku gila lian masa tanggal bulan wa yukalan dia arah nopo amal al ada yang atas kebiasaan al ghalibah kang kapra ma'ati sori serta ini sambungi amal bil akti bil ini yang dalam syarau ain ilmi kaya apa ini kapra ini lah kapra yang boleh mutiar wa yalaman ora ma'ati sori bil akti fasadat mongko rusak apa isyarah nah, isyarah ain harus itisal amal bil akti berakat langsung boleh wa yalzam lan tetap fi sahiha yang dalam isyarah sahiha al musamma apa ujra musamma wa fil fasida lan yang dalam isyarah fasida in jahil alam nurah ngerti sobat lagi dong sing disewa al fasada yang rusak isyarah apa sing tetap ujra tul misra apa angkos misil wa ma ta'i barang ahraja kang ngetok no sopa ajir yang namina lulu isa mutiara iku yang liku iku miliki wa yang mas sajir yang sing nyewa mutlakon kan mutlak wa yahrum lan haram apa isi jaru nyewa wa yasudu lan rusa apa isi jar mahaya janil bahri sertane apa sertane serta ini gunjingnya segoro segara ini apa gelombangnya terlalu gunjing sehingga ketika orang memang ngilem kok dia diyakini dizan mati orang selamat ini haram isi jat awkan seratil kursi utawa akai ian hiu ikan hiu semangan uang ni. Bima hal gias so neng panggilan silam li ana ukuran sini. Sodaf iku baru makdurin ala iku rati kuasani apa ali sodaf yang digoleh memang syar'an. Mergo ombaknya terlalu dahsyat. Tuakan makan apa kaya kewan iu ni. Masalah di sini. Usujira disewa sopa ajaril amal untuk kerja mudatan yang dalam masa maklumatan kang dikawroi. Fasalama mongko nyerah no ajir nasawa ing awak dhewe ne ajir. Oh isa ka mongko hakki ajir kula ujra ing semua ongkos penuh. Nah akhirnya fi mudi mudatil ijara kelan lewate mongso sewa. Disewa satu tahun awak wis diserahno maring sajir. Tapi ora dikongkon apa-apa. Ya tetep entuk ujra penuh. Nek wis ana satu tahun. Wa ilam ya'mal senajan ora kerja sapa ajir li ta'ala fil manafa krana rusai pira-pira kemanfaatan tata yatim musajir ora ing isore tangane wong sing nyewa falo sirita mongko ra disyarat napa zalika mongkono isahaqo kulal ujro bisulbil akti ing dalam jerone akad walau cerita mengkalam disarat nopo dari kamu kono istiqokul ujro wa ilam yakmal apa dari kamu kono istiqokul ujro wa ilam yakmal disarat no fisul akti lami sed mengkora ngurusah nopo syarat yang icara ilah yang cerita lah kecuali mencarat no fi ing dalam sulku akti istiqokul ajir apa ngahakini wong sinti sewa apabila tamamil mudah saat durungi sempurna ni mongso. Nah, ini sang rusak no ijarah.
Jadi katakan Azir nyaratno disewa 1 bulan, tapi dia nyaratno ketika urung 1 bulan dia nyaratno kudu wis nampa ujroh penuh. Nah iki mung ana akad, nek disyaratno nggo sulbul akti. Asri tau tadi syaratno ala Azir ing atas sing disewa annahu. Apa sini Azir kumata aja zaikus mongso-mongso apa Azir anil amal sangka kerja asna awing dalam tengah-tengah amal falesa mongkara naik pulau bagian Azir apa syaun suci-wici. Iki yang ada dikna fasate ijara juga Azir apa mukjir mustakjir mustakjir nyarat no Azir nek dia orai sonoros no amal tengah-tengah amal urung sempurna, amale urung beres, urung rampung, urung dadi jahite, dia disewa jahit masalah. Mongko musajir nyarat no ajir, engko orang tu opo-opo sangko ongkos. Musajir nyarat no ngono, iki ada tena fasati ijar. Bahina iden mongko nalikane apa nalikane yapset mang. Fahina itu narikannya surita surita istiqaqul ajir keberatama milu mudama lalu kedua ajir ujratul misri utai ongkos misil malam ya'lam selakin orang ngerti ajir bifasadil akti kandil saya akad wa annan sini kelakuan ikula ujrata orang ongkos. Jadi ketika apa mustajir mang nyarat no ajir nek dia aja za anil amal asna'u dia orang tu opo-opo nyarat no ngono iki ijarai fasid nek ijarai fasid iki ajir untuk ujro misil selama ajir orang ngerti nek syarat ngono iku isan dedek no fasati akad lan dia tahu lan dia ora tahu ya lan dia ora tahu nek ngono iku syarat sing ngono iku mestine ora entuk ongkos. Ora tahu. Kecuali nek dia tahu syarat ngono iku iso ngrusakno akad lan mestine iku ora ana ongkos ya ketika nyarat ngono. Dia iku tahu ngono. Nek iku ora entuk apa-apa, ora entuk ujro misil. Masalah dusin, isa sinar di jawabannya memudah diri jara. Sangka mangsane agar sewan zaman waktu apa zaman yang salat fardu. Wala jumatan sinar jani ku jum'ah war rawatib lan zaman yang salat rawatib watohara lan zaman yang suci. Tukang disewa kanggo disewa harian iki apa mengecualikan zaman salat waya salat waktu kaya salat orang tidak harus dipaksa kerja walau fakat zaman kelaman kesepen sopa ajir atau hura ini yang berkoro lurus yang suci ini cekno ajir orang nemu maklan orang nemu turah fasalah maka salat sopa ajir dihormati waktu karena mulia waktu semua ajan limbalani ajir yang salat dibaleni biha hati maklan salah sini tawuran yang kumak atau yang kuturab naka samang kurang kodru apa aja oh naksu naka samang kurang kodru apa kadare salat minal ujro sangka ongkos masalah dia fakir di tawuran dia fakir di tawuran kemudian salat li hurmatil wakti. Tidak, kemudian dia nemu mak atau nemu turab, kemudian mengulang sholatnya. Iki apa kadari sholat, iki dikurangi. Songko ujro. Katakan penuh iku berapa masalah 100, tidak penuh 8 jam, tidak tinggal sholat. 5 menit berarti dikurangi ujroh emang dikurangi kadari sholat ketika dia mengulang sholat yang asalnya di sholat dulu hormatul waktu emang kama lo ada kalau menambahkan ini sopoh ajirah yang sholat di nahi hadasin
Rana sepadane hadas, sholat emang batal, ternyata dia ora wudu, terus sholat neh. Nah, sholat neh iki iso kanggo ngurangi ujroh. Li ana manfaatal ajir guna sering manfaatin yang sing siwa musakir ikutan ikuntak. Lalu musajir untuk musajir ilama kecuali barang khususnya yang dijabat nopo masyaraan khususnya yang kanggu sholat nabu bang faidatan isajara iwa musajir yang ajir liham lihata bin kronongga kayu bakar ila dari maring omay musajir wa atrakalan atrakna musajir lam yalzaman para wajib yang ajir itlau apa munggah no hatab asakba yang dak tingkat dhuwur asakba ing dak dhuwur walazam apa ta wajib ing ajir idhalu apa nglebokno hatab adara ing omah wal bab wal ta pintune omah de kene ku sempit atap sudu daru safar ijarah tu isyarah ketika pintune sempit ora iso tinggu masukno hatab nang kalane ta iku loro asauma ta sekolane ku awal al-awal iku awal iku apa yalzam awal rupane yalzam idkhulu ad-darama ayo bakare wajib dilebokno ajir wajib dilebokno ma walada falaman budalan sapa musak dirita bawang sing nyewa dabah dia kawan numpak dabah mang dia kawan dabah sing disewa mang wa tarik tu tai talaniku aminun aman fahata samangko timbel baru khafun apa perkara sing medekno fa in raja ta selaman kembali musajir juga kan go dabba demi nawang ko numpoi musajir tika rusak musajir aja numpoi tika bali mergo khauf maka sah utawa menang sama musajir. Musajir ora bali tapi menang wae. Yang tadi nunggu musajir alam na ing aman. Lam tu sab mongkora ditong aling atasi mutakfir. Mudadu apa mangsane muksu. Mangsane muksu ora ditong. Nyewane mang satu hari satu malam. Tidak dia ora iso nyewa ora iso tinggu. Dabai raisa tinggu mereka ono khaw, tapi dia orang mulai cuma nunggu dengan jalan nunggu aman nih dalam keadaan nunggu ini mongso nunggu ini orang ditung ijarah ya was dino berarti nunggu ini orang ditung dilebak nesina orang walau laniku bagi musajir hina idin nalikane maka sama hukum wadi utai hukum memang sing dititipi fihim dia ing dalam joko dabah jadi kan nunggu ini hukumnya musajir memang kaya wadi hukum memang sing dititipi mereka musajir ini orang bisa menggunakan dabah mereka dalam keadaan khauf wa ingkara nalaman bareng al khaufu apa wadi al akda ing akad Berman dari permasalahan asale dalane aman. Nalika akad dalane aman, terus baru terjadi khaufun. Pas iki nek khaufe mang barengi akad, nalika akad wis ana khauf. Farja mangko kembali sapa musajir fi dalam khauf. Lam yad man mangko ora numpa sapa musajir. In arafa lawan ngerti ing khauf sapa al-mujir. Mujir harus ngerti naik dalam keadaan khauf dan dia sanggup nyawa nomang. Mulanya dia orang musajir, orang nanggung teman ketika berdiri syafain. Dan namang kalau menyono sopa mujir alam naik aman. Rumah aman, jadi orang aman. Fawajah ini mengkau ikuan orang wajah, asawu maltai lusai wajah ini. Iku ada mutadmini kualanane nempoh no musajir. Entah. Ya masalah tuba dafa'a nyerahno sapa sahas lahu maring wad malan ing bondo ya biya supaya adol sapa wad ing mal
Walang yasir lan ora lumaku bena mantarane sahas lan war dikul usratin apa nyebut ongkos iki dolno barangku iki aku ora entokno ongkos piro ngedolno memang tak ongkos iki ora entokno walang malan ora lumaku barang ya dulu kan udun apa mahala yang atas ujro lam yasahik mengkorang haki sopa war war sinti kongkong adol mang orang haki syakani suci si aman kaya wang dhafa kang nyerana man sabau ing dada diman di khayatin paring penjahit aku sarin untuk tukang ngeplong ngeplong ya bahan pemutih walam yad kurang orang nyebut man ujratan yang ongkos walam alam orang nyebut ing barang yang dirukan udun apa mahala yang atas ujrah ya khayatin ya rata apa-apa intah wis tutup ba wa zakar lan wa zikir lan sebut nahu apa sepadani pak bisin wa zadal nam bisin wa kira lan tidana dal sang wajib ujratul misri apa angkat misal mutlakon wa kira incara telangan lumaku apa alatnya itu kebiasaan di hati yang kelawan ngambil ujrah aku zaman kau ngambil sopa berma wa ilangan ora jarat aja falam kura aku zah wasakan alam milang bagus yang ada ke soal Ghazali wa bilani Ghazali wa talan awifat wa qadha lan mutus di bilani ada ke soal jamun masalatun khadama ngadeni sapa man akhau ing dulure man war alan angen sapa man la unta ahidi lan ing unta walam yasyrit lan ora nyarat no sapa ah lau maring man ujrotan ing ongkos langya saik mongko orang ahagi sopa man saya aning siji uji wa ingkola meskipun ucap lau maring man sopa al aku dulu reman utum ning ladeni siro ning sen haza ing ikilah pekerjaan atau maangan mang walala utaikang leutama iku ala yukhali kwintara ngosong na sopo ahi eng manmang minsyain sangka siji uji tetap diongka si huru jan krono metu minal khilaf la amin jenine mengkono ala yukhali yahu syek minsyain mang ingka ngalaman ono sopo al khotimu wong sing ngelatin iku masyuran ala iku wong sing kerbucah sing pikir sopo ala wong lazim atau engkau wajib lalu bagi masyur alaih ujratul misri apa engkau semisal mutlakan kelan mutlak faizah dan isajaran ya wa musajir mahalan yang tempat didawabi untuk iwani musajir fawakof amangkau makof nahu yang mahal sofal mujir wang sing nyewa na masjid dan alaih jadi masjid intana amangkau ketika alaih nyata si musajir dan jisu apa najisi mahal wa takdiru lan ngotori mahal min hina izin mulai mangsane wakofa ku al musir wa yuta khayaru lan dikon pilih sama musajir dikon miring ini fa ini taro mengkulauan pilih musajir al baqa'a yang tetap bicara ya ratifasa besti wakof nolah rapopo intafa'a mongko ngambil manfaat musajir bilan mahal ila mudil mudda sampai lewat mangsa ijara ingkanat laman ono al manfaat apa kemanfaatan al musajara tukang disewa apa la manfaat iku tajuzu unang apa manfaat fi dalam mahal sing diwakofno wa ila laman ora tajuzu mahali raiso tinggu apa wa ila laman ora manfaah al musajar laha tajuzu fi kali sijar kaya nyawa mahal libat ina jusin untuk nyolana najis fi dalam mahal sementara mahal mang diwakof no tanah ta'ya nama kau tertentu ibdalu wapong ganti mahal di misri kelan swadani mahal minat tohir sangka panggilan sing suci wang tanah
cahaya nang tertentu dalu apa ganti mahal. Bimisili kelan sepadane mahal minat tair sangka tempat sing suci. Wang tanah lan ketika alal wakif ing atase wakif wawiri lan liyane wakif as-salatu wa salat wa nahwa lan sepadane salat ing dalam mahal. Kewiri si yudin ilmu sajir klan tanpa yudin yang sing nyewa wakif ora iso sholat nunggu kono mahal sing disewa no kemudian diwakof no ma tanpa untuk yudin ilmu sajir ini musajir ikhtaro al-bako iya musajir tetap terus no walaupun diwakof no mahal ma tetap bicara di terus no ora pasok wahina itu nganalikane intana ala wakif wawiri as-salatu. Juga dicarno lana wala kita obong ini masjid lana ikut dunia kita masjid dan utai masjid manfaat utai kemanfaatan masjid iku mamlukatan iku dimiliki dimiliki dari musajir wah yang tani orang ketika panah pusolatin apa sepadan sholat waktikaf dan antikaf iya naik masjid biweri idni maliki manfaat ikan tanpa idni yang miliki kemanfaatan masjid inta tufa faidatun. Almana uti arti fi adamin fi sahil ijaro dalam orang-orang yang saya kat ijaro fi bayil ain yang dalam atol kanan al-musajara tikang di sewa mimuktariya ditol maring mongsing nyewa ain iku konu ijaro iku anana kat ijaro iku waridatan temuka alal manfa'ah wal milkilan ana ni kemilikan iku waridan iku tumeka ala rokok ing ngatasi zate barang wala tanah fiyah mengkorano nana fenan fena mengantarane isyara lan be jadi orang fasa aku nduwe mata sewa no maring zahid sewane urung teh umamang juga takjol maring zahid. Iki ora fase, ijarah ora fase mergo sasaran sing diakati iki beda-beda. Ijarah iki sing diakati manfaate sementara B iki sing diakati aine. Mana ora ana tanafia, wali ajaran karena arah la tanafia. Lawi sajarah lamun nyewa. Sapa Musa lawi sajar lamun nyewa sapa musajir milkau eng milike musajir nyewa mila musajir sangka wong sing nyewa. Samangka sapa ijar wabilan kelawan al makna mang wabilan kelawan makna makna fi adami fi sahi jadi sakjara milkahu minal sakjir sah. Iki bisa dimiliki, miliki musajir, mereka barang mang dituku, tapi juga disewa. Rasa awabilan kelawan al-makna mang. Paraka bedani apa ijar mang ing fisaha nikahiman paraka bedani apa ijar mang ing fisaha nikahiman ing rusae nikahe wong isyara kang
tuku Solomon sarjatah ing bisi wadone man. Ini masalah nikah beda. Jadi sepasang suami istri iki budak, jauh-jauh budak. Jauh-jauh budak, terus diakati nikah, kemudian jauh-jauh dituku. Mereka budak, jauh tuku jauh-jauh, mereka jauh-jauh budak. Iki dituku, iki nikah fase. Nikah fase, mereka apa? Kemilikan itu aku milku apa? Milku daripada nikah. Wal faedah itu tahi faedah. Mereka apa itu fase? Mereka ini iki sasaran sing diakati podo. Sasaran sing diakati podo. Kecuali nih ijaroh kemudian barang sewaan didol, iki ora masalah. Awal faedah itu dai faedah. Fi adamil infisa ing dalam lana iku fasa iku anna iku suni musajir la urada iku laman mengembalikan musajir al-mabia ing barang didol fi alfin bebin kan cacat isafa mengkonuloni musajir bagiat dalmuda ing kekerinane mongso. Jadi musajir ini di samping nyawa barang sing disewa mang juga tuku barang sing disewa mang juga dituku. Iki faedah ya orang iso fase iki apa? Ya iku faedah ketika iki ijarah apa? Ijarah ora fase. Berarti bene ora fase berarti ketika mabek mang dikembalikan oleh musajir sing dituku musajir mang berkono EP dikembalikan iki musajir tetep langsung no mudai sewan sing urung tak iso digunakan terus sampai entek mudai mergo iki ora fase ijaro apa fase utawa rusak sapa musajir ali jaro taing akad sewane piye ben kelawan cacat cacat barang au talafilan utawa rusak ain raja mongko narik ijol-ijol sapa musajir bi ujrati bakil mudah kelawan ongkos sekarine mongso mongso sing urung mongso musakbal sing rupi urung digunakan kok iki apa mabi emang ono MP sehingga mabek juga sing disewak no mabek mah juga disewak no ono EP iki apa kemudian musajir fase utawa ain mang sing disewak no terus juga dituku iki rusak iki piye iki sanjaro ijol ujure bakil muda sing urung lewat sudah musakbal intah fatwa al-habisi masalah disintafa'a ketiga apa? Ketika barang sing disewa juga barang sing dituku iki ono ada dua hal mabek dibalekno apa fase di apa ijare di fase. Mergo iki apa mabek iki plus juga mabek mang disewa dia. Lah ana EP iki iso dibalekno mabek emang mergo ana EP iso juga ijare di fase mergo ana EP. Lah di fase untuk ujroh narik kembali ujroh bakil mudah dan pada habisi masalah disin dafa'a nyerahna sopo sah selalu maringwar sopan yang pakaian liyakhita supaya njahit uairu yang sop au fiddatan uta nyerahna yang selaku liyasugut supaya nyetak uairu yang fiddo di ujratin kan ongkos wa syarat talang nyarat no sahas aling atas iwer alayak malain tora kerja no alayak malain tora kerja sopoh iwer liweri untuk
liane Sahasrang. Itu dikerjani Sahasrang. Jahit mah kudu di beres nanti saya ora kena kerja karo wong liya, ora kena garap-garapane wong sing pesen liya. Oh, wasyarat orang yarat nasopo sahas aling atas siwar ala yak malin tora kerja siwar liwari untuk liane sahas mang hatta ya perwa singgo ngerampung nawar yang amal ayak malah utawa ngarat na yento kerja ni sopo war yang sahab mang yang jahat sahab fiyomen yang dalam dua hari karat mengkono po ijara iku ijara dan akasion fasidatan kang rusak. Kalau itu mana mengkara nampoi sopo gair gueng sop lau tali kalau merusak opo sop bila taksiran kelantan po sembrono fil muda usahing dalam mangsa wabada walan sawi se muda invasi gedul ungkut krono utari saya akad iku kasafikia iku saya ukut waliban ing dalam kaprai kaya sahafi doman wa adamiya. Nek sohai yoradoman, fasite yoradoman. Menggunakan masalah ijaro, ketika aku menjahit no pakaian, tak serang no kain maring penjahit. Iki apa, penjahitnya radoman. Ya dua mana, selama tidak taksir. Nah, iki ketika yoradoman, iki sudah orang, malikan orang taksir, iki orang di masalah no. Akad memang fasid atau orang fasid. Walaupun akad itu fasid, itu tetap orang wajib doman. Maka ketika ijarah sahih juga orang wajib doman. Galiban, na'am ya jirani. Mengkono layat manu. Intara balamun minta. Hu'eng. Sahab ma'am, sahab maliku. Intalah belaman minta hueng luar. Intalah belaman minta hueng luar. Luar sing jahit. Sapa maliku wong sing miliki sop. Walang yukhali mongkora nyerahno sapa luar. Benau antarane sop. Wa benau lan antarane sahas-sahas sing. Jahit nomang damina mongko nempoi sopo wer. Itu wer ini sing dipasrahin jahit nanti taksir. Termasuk taksir masih minta dijaluk kok ora diserahno. Terus rusak wajib nempoi. Masalah tu sin hukmul ainu dari hukume kanan alamsa jarakan. Disewa itu hukmul wadi ayu hukume barang titipan fatut manu mengkoti tempoi wafain al-musajara kimakuan barang tut manu kang ditempoi opo wadiam biya kelawan ma fatut manu mengkoti tempoi wafain al-musajara kimakuan barang tut manu kang ditempoi opo si wadiam biya kelawan ma. Jadi hukumnya N musajar benda sing sewa aku nyewa mobil masalah iki mobil sing sewa iki hukumnya kaya barang titipan karena hukumnya kaya barang titipan maka N musajar memang ditempoi lawan perkara sing ditempohno wadiah memang ditempoi lawan ma iku nggone masalah apa tadminatul wadiah termasuk hal-hal sing dadek no muda wong sing dititipi mang wajib doman ketika rusak yaitu dia ora daful mutlafat mutlifat ya ora utawa nilai no maring wong liya. Jadi hukumnya padha wae hukumnya kaya masalah wadiah ini kaya bahwa wadiah dijelas no tindakan-tindakan apa wae sing wong sing dititipi mang wajib doman ketika melakukan iku tindakan. Iki juga nggone anu sajaro wong sing nyewa kok melakukan tindakan-tindakan terhadap anu sajaro sing dadekno doman, maka dia ya doman. Wa tafariqul lan
Bidani apa anu sajarah ing wadiah fi ana ing dalam sune fi ana ing dalam sune musajir lai sataku iku rati bener musajir fi rati ing dalam balik no anu sajarah fi amini kalan sumpah musajir kecuali nek muda wong sing dititipi ngomong barang wis sak balik no nek iki dibener no. Walau sajara mengkalamannya wa sopa musajir jamalan ing unta ila mahalin maring panggunan fa'idin kang atau fa'ya mongko mengge-mengge apa jamal ditarik wa ajazalan apa sopa musajir an idai sangka nitipna jamal aminan ing wong sing dipercaya wa khafalan ngawadina musajir ala nafsi ngatasi awak diwini musajir Amari utawa bandar misajir Fataro kamang kau tinggal misajir Yang jamal Lam yatman mongkora Nampoi misajir Yang jamal Idla yalzamu Krono ora wajib Yang misajir Atariru apa Numibakno kebahayaan Binasi klan awad din misajir Kamala waka kalamuna tumibu harikun opo kobungan wa indaulan iku aneng sandinge man sing omai kobong mang wada ing utai biro-biro barang titipan panako lawang kominda soroman mata awu ing barang iman awalan ing dalam kawitane barang titipane di bernondise watali fatran rusa opo wadae iya si wadae iku wasit titipi ora wajib doman pada karo masalah ija apa dabah mang karena dia mengkhawatirkan dirinya kemudian jamal mang ditinggal orang diupeni sehingga wajib doman mereka dia apa penting nawa ide ini sih berkangkarane ain al musajarah karo ain titipan iki hukumnya podo padha karo barang titipan mang dimberno mergo omahe kobong nyelametno barang dhewe dhisik iki ora wajib teman areng barang titipan mang masalatu sin la khilaf ora ana khilaf annal musair sinu sing ila walati ala sing dititipi kula yo hasimani ora memperkarakan ora madani sama musair wal wati Wakada angkono musair wal wati al murtain utai wong sing tompo gede wal musajir lan wong sing nyewa alal mansus. Jadi musajir wati iki ora yukhosimani. Ora madani artinya ora memperkarakan masalah ngene di hadapan hukum, di hadapan pengadilan. Jadi masalah aku nyewa mobil. Tidak terus ana wong mengklaim nek mobil sing tak sewa mang wong sing tak silah ya. Utawa ya barang sing tak mobil sing tak sewa utawa sing tak silah ana wong klaim nek iku barang edik ne. Kita aku iki ora perlu memperkarakan nggone pengadilan iku urusane mujir lan urusane mu'ir. Sing berperkara iku mu'ir utawa musajir karo wong sing mengklaim mang. Waktu yang tidak ada yang khusimani Madani karuni Sapa musahir dan wadi Wanaka lanukil wengkil Sapa al-imam Anil muhaqikin Wa kata alam muslekna Imam bi kelawan Kel yang khusimani Wajah dan mati di kelawan yang khusimani Sapa al-wazali Di wasiti dalam kitab wasiti wazali Wa wasiti dalam kitab wasiti wazali Wa wasiti dalam kitab wasiti wazali Wal bawawi Lan utawi bawahi wal kafal wa alal awal lan menurut kal awal yaitu la yukhasimani la zaba lamun wa'ib sopa al maliku malik malik wa'ib malik iku mu'jir utawa mu'ir utawa mudik wa'ib sopa al maliku aku mamang kunju menangno sopa al hakimu hakim Man ing wong ya dai kang dakwa man lahu untuk Malik. Dadi gaib Malik gaib kemudian ana wong liya mengklaim nek barang sing tak sewa mang wae dhekne. Iki aku ora yuhasim tapi
hakim dimenengno wong sing dakwa bela untuk kepentingane Malik mang sing gaib. Iku urusane karo apa? Ora karo aku, tapi karo man yadai sing diangkat oleh hakim. Nah, mergo apa? Mergo aku iki ora yu khosim. Aku sebagai penyewa utawa sebagai wong sing nilai iki aku ora yu khosim. Aku ora iso diperkarakan atau memperkarakan nggone hukum. Pengadilan. Nah, ya jirene mengkono akal hakim. Lahuma iku ketuene. Mu'irlan musa'irlan wadi utawa murtahin dan musa'jir hudur mahal husuma utawi hadi nekani panggonane para padu kita aluki panggonan gara hukum pengadilan kita aluki hakim krono hubungane hakim musa'irlan wadi bil ma'hud iklan barang sing diambil sing diklaim wong liamang hadha utawi ikilah wadaw taiklah layu khasim iku ilam yakun lam norano sopal mutrifu wong sing rusak no awil wasifu to wong sing gasap iku arrohina iku wong sing gadek no awil siro to wong sing nyewak no wa ilalam ora lam yakun al mutlif awil wasif arrohin awil mutjir falahuma mongko ibetune murtahin lan musakjir falahuma mongko ibetune murtahin lan musakjir mutalabatu utawi nuntut rahin awil mu'jir man li Allah ya futa supaya rapat hakuhuma apa hake musakjir lan murtahin. Musakjir lan murtahin. Jadi masalah aku apa? Aku tampa barang gadian sangka rohin. Dadak dirusakno rohin. Aku iki sayu khosim. Aku iki sayu khosim maring rohin. Mergo aku iso nuntut, nuntut maring rohin supaya ngijoli. Mergo aku ben ora lepas, aku punya hak apa aku punya hak gawa marhun mang sing dalam keadaan ora rusak atau aku punya hak apa gawa ain al musajarah sing dalam keadaan ora rusak masalah tusin ya sing sapal isi jaru utawa gosip, utawa sing gosip mang rohin utawa mukjir iki aku musakjir lan murtahin iya iso memperkarakan rohin sing gasap utawa mukjir sing gasap aku iso yukhasim masalah tu sinasi usaha palisi jarunya wa alal kira angatase macakno Quran al mayit kang mayit kalau kafiran sajan maite kafir ala uja indah rasul ko primo coy ana ing gurip kuburan awa mutlakan utawa mutlakan secara mutlak ayuh mal nanti arah nopo mutlak alih ngatasi rasul ko bri nyewani mutlak macana Quran kanggu mayit iki diarah no mutlakan ala rasul ko bri wakadalan kaya mengkono sah anil mayit anil hayi sah nyewa maca Quran kanggu wong urip dihuduri kelan hadiri hayi lindifai kelan ngalap manfaatnya hayi bisa mai kelan urungunya hayi adzikro'i itu ter walai siulan rasa apa isi jat isi jat kira'a an maiten kanggu mait gaibin kanggu eb maiten gani Jakarta nyewane macana Quran gani sarang rasa ora samang labi syartit doa ora kelan nyarat doa lau maring gaib kecuali nek nyarat no doa walaupun nyewane nenggone sarang maite nenggone rembang tapi nyarat no bar maca Quran supaya donga kanggo mayit sing gaib mang nek iku sah donga Nabi misri makan sepadan barang hasil kang hasil apa mah lau ketune mayit gaib minal ajri
Lagi niati sahabia ora sakala niati pahala nikira ala untuk mayit fakot. Kudu ana doa. Nek di niati sahab tak ora iso. Nek mayit gaib. Silakan halin orang ini ahli subki. Walau diidai lan ora sah menghadiah no sawab lalu maring mayit bakda sa'usi kira'ah alal muqtamad khilafan lil azraq imam azraq wala imati salah sa'al qa'ilin agang dikano bihusuli nafsi sawab lan hasilih kahanan ibadah lil mayit untuk mayit walaupun orang didungak no walaupun orang no idak tetap hasil kanggo mayit fa'alai imam kau ngatasi khusuli sahab-sahab ilmayit yasih sahab wali si jaru nyewa nyewa kira amang kadalika kelawan kaya mengkono biniyati sahab yang jadi niyati sahab yang tak cukup nek kita mengatakan nafsu sahab wis hasil kanggo mayit tanpa ditungakno tanpa diihdakno karo kanggo mayit cuma diniati tok. Paling mongko ing atase husul sawab mayit ya susah bal isi jaru nyawa kiraah kanggo mayit mang kadzalika kelan koyo mengkono diniati sawab ya. Masalah tukap usul cira disewa ajir kiraah disyain untuk mata sisi jim ayanan kan Thank you.